Lah aku ki karo sik jenenge Mas Seno ki friend asmane Suseno Suki apik Seno kuat. Dadi kuat tur apik Seno Nugroho Seno kuat. Nugroho ki tegese ngrangsang utawa ngangah-angah. Ngono beda. Ora, piyai semene. Ning bengi ki lak ngendikane dalang. Oh, nek Seno ora wedi. Ora wedi nek dalang ki Seno aku wedi. Oh. Sing ngendikake apa ki mau? Dagelan taun 19 ki isih apa ora? Aku iki kowe net 19 isih apa ora? Nek aku ngono guru, aku ora melu aku. Lho, kursi ke guru kae iki sampean ki ya dapukane dagelan bengi. Dagelan nek ngene iki sing ditak. Ning kene iki ra butuh guru. Tokoh masyarakat kene iki sapa? Aku. Wah, iso. Lah mbiyen kontol teko rene iki bareng lek rawuh rene kok. Are ngopo? Oh. Pirang tahun aku neng kene iki. Kowe berarti ratu kontol. Lah, aku dadi dalang oleh bangga banget neng kene iki termasuk kampung sing paling aneh. Lho, aneh. Ono kampung kok aneh. Kontol iki jane dadi oprak-oprak neng kene dinengke wae Ngrembaka. Mergo ana kontol. Ono Torres, mergono Torres do entuk duit. Duite diklumpukke sithik-sithik, kok ora nggo makani kontol malah nggo makani dalang. Mikir, mikir. Iki suwe-suwe kampung kene iso malah diteror karo kuntule ya. Heeh. Kudune nggo pakan kontol. Kudune ya, kok makani dalang. Lah nek ngono mikir ya ora kudu ngono ya. Ha sing jeneng kontol iki saiki wis golek pangan dhewe-dhewe. Kontol iki nek esuk menyebar ning sawah kono, sawah kono, sawah kono. Golek pangan dhewe-dhewe. Goleki percil-percil kuwi. Nek dalang kok ora golek pangan dhewe-dhewe. Dalange golek pangane ya nek ditanggap wong ngene iki. Oh dadi kowe iki mung mangan turane kontol. Kusike. Iya. Iki dirembuk tak tak bahas to tepan to tak. Ya monggo. Kemampuanmu sepiro to ditanding karo aku iki. Oh, iki nyetok kele guru dah sini ini kele nyetok kele guru. Iki mau ujuk-ujuk umuk, iki lakon gaweanku. Oh, jodoh percaya, kuwi gaweane Suwargi Pak Parman. Lah aku ki ngerti kok mbiyen lakon kuwi. Sik, aja ngawur, iki karanganku tenan. Nek kowe ora percaya, nek kowe arep nanjeke, ya kono nusula bapakku nang kono. Setuju, setuju. Ha iya. Sing nanjeke Ben Jonet taun 2019. Aku kok tak tanggung jawab. Kontol, kontol. Neng kene. Terus turis teko. Turis teko. Duit teko. Duit do mlebu ning desa kene. Di apa lumbuke. Lah sebagian diunggo urunan. Lah kok sing dipakani dalang. Kudune rak nggo pakan kontol. Wong sing nekake duit kontole ya. Ya dadi dhuwur dhewe kontol, turis, piyayi kene, yuk intipe iki dalang. Ngono lho. Berarti nek ning kon apa nek rantai makanan malah keri dhewe. Keri dhewe ora apa-apa. Tak dodho ora apa-apa. Ha, mbok ngakoni ngono. Kowe ngakoni kok angel lho. Ning mergono dalang dagelan melu nyisil rejeki. Biar. Ah, kuwi Jonet. Aku ning kene. Guru ya. Lah aku ning kene pun njaluk dhuwit po aku. Oh. Takono panitia. Wah, bengi iki aku pun nampani. Wah. Harus tak tampani minggu wingi kok ngopo? Wih apa doa nampani ini di John Wingi kok. Ayo lehmu nampani ini minggu ini. Ini kok ya dikei. Orang dinei. Jangan belak-belakan jaluk nak aku wingi ini. Akhirnya kok ya. Mergani kue untuk rezeki, mergoknya ini nanggap payang. Apa kelakon kue arep dagel di wineng kini nganggup panggung cilik kaya. Loh. Mongko rauno wayang ayo. Wingi ini rencananya dagelan yang sewengi. Aku mau. Wah mergani. Wah wes timbang ngono dalang ra pepayon gawe rene bae aku ngono mikir to wah nganggo-nganggo logika to tak iki macah wong beliaune iki jadwale rintik-rintik kok ora pepayon piye lha ning bengi iki nganti manut dalange kok piye lha ya tegese bengi iki ora arep pepayon lho lha ayo ning payone kene dadine kok ya lah mergo kuwi aku sik usul aku elok tenan elok tenan wah lah aku iki karo sik jenenge Mas Seno iki friend asmane Suseno Suki apik Seno kuat. Dadi kuat tur apik Seno Nugroho Seno kuat. Nugroho ki tegese ngrangsang utawa ngangah-angah. Ngono
beda. Ora, Kyai Semene iki pinter kabeh lho, Den. Nugroho iki anugrahan. Anugrah. Nugroho iki nek bahasa Indonesiane anugrah kok malah grangsang. Oh saiki ganti to terjemane kuwi to. Ya iya kok susila su iki kirek. Sila iki cetha. Si nyisil. Loi lorotan dadi asu sing gawene nyisil lorotanku. Nek kuwi bener. Loh, niki mbiyen asline jenenge ora Susila. Sapa, Mas? Jenenge iki mbiyen asline Sukarlan. Loh, Sukarlan? Loh, Sukarlan dhek niku bengilah isine ning jero weteng. Heeh. Arep dilairke ndulah bengi ora ana kendaraan. Tumpake becak nabrak kirik teng dalan. Mulane jenenge Sukarlan. Tegese asu nglekar ning dalan. Njur rada apene ketok apik Susila. Men ketok wangun. Wis aku elek-elekan ra apa-apa, Net. Ning nasibmu bengi iki ning tanganku, Net. Hoi, honor sing durung krungu apa-apa aku iki saleh. Kowe entuke pira wae ra ngerti to? Ngerti. Aku ngerti wong wis tak untek. Kok saiki ngene. Santai wae aku ana Pak Lurah iki piye? Sing jenenge Pak Lurah iki nek jenenge nimbali aku, kowe ora nganggo ngenyang. Wingi taun wingi 30 juta cul. Wah, ning ninggal sertifikat. Nah, apa to, Mas? Sesuk iki kowe meningkat sik nimbali kowe ra ming Pak Lurah ning sing maha kuwasa, ngerti? Wong kancaku sing tak jak iki ya do ngono kok nyantane. Ayo. Wah, medeni tenan iki. Heeh. Lho, bener ora? Kowe termasuk trah nyoma dipati berarti. Takono dalange sing luwih ngerti dadi seksi. Biyen aku ngejak sapa? Sronto, bablas. Ngejak Waluh, bablas. Gareng, bablas, wis ben diomongi roda langi, ngati-hati, terus tak jak moh. Lah kok kowe wani? Yes. Kandane ya. Sejarah Gareng ra ono, iki terakhir sik ngejak aku. Oh, dadi sok kowe genti dijak Gareng ngono ta tegese kuwi. Ora sasing weden-weden. Kowe di 2019 ganti pelawak ngono. Ayo, tanggar 19. Oh, iki dalam rangka aduh Pak Lurah mau iki wis wayangan ping pira ping 12 elok ya pisan ki Mas Wondo terus Mas Bambang Sri Lunget ki ping 6 Mas Seno ki ping 5 mulo njuk iso tuku pomahan sik ning kono kae iki mergo nang kene kuwi ya ora klumpuk-klumpuk ngendi-ngendi kok njur wis klumpuk apa ya ya motongi wong sakmene iki biyen ki mulo niki regane nek kula nu padha ning sindene dilongi lho acate 10 iki meng 7 lho sing telu mlebu kono dadi sok ning kanane ning kanane iki ngendi kanane iki alamate ngendi kono dhuwur kono sinden-sinden ki doneng dhuwur entuk anyep dhek ngisor. Panas banget do dipyuri es batu kae karo sinden-sinden. Panas soal. Oh, senengane kok hoak lho kowe. Sok tenan. Ora ketemu ro bapakne dhek. Heeh. Iya tak akoni ra apa-apa. Aku nang ngisor sinden ning aku ancik-ancik sirah pelawak. Nah, berarti ancik-ancik kowe net. Guru ngene beda, guru rada tengen rono. Pelawak sing guru kok kuwi kok. Aku sing suwe, sing dibutuhke masyarakat. Isih ngisi ning kene taun 2019 tok tanggal 19 April. Ngono. Mergane biyen yo den bagus iki le syuting yo ning Ketingan. Nggih, yen sejare mulane ping kene koyo ning gone derek dhewe. Bangun desa ning kene. Ayo men kari iki sing diuri-uri karo Piyayu Ketingan. Oh. Aliane sapa bangun desa kaya yo? Nah, mulane liyane wis ra ono kabeh iki. Ayo. Meng karo kowe iki meng wong kene iki mbangun kowe supaya ora nyusul kancamu. Nah. Ya kowe diwet-wet jenenge ngene iki. Cendhek mben ki wis arep dikon nyusul aku ki. Nah aku takon asane cek butuhke nopo? Pelawak kula guru. Iki ya butuh guru. Oh kula dagelan. Nah, aku ngono kuwi. Saiki sing pelawak tok sapa to? Wonten kanca kula Jonet jenenge aku ngono kuwi. Sesuk Denkas mampir nggo namu. Oh, kowe lek ketemu kuwi kapan lek diomongi kuwi? Malam Setu wingi. Oh, malam Jumat iki sakdurunge ketemu aku. Piye? Heeh. Muni piye, Dek? Kula kepengin sing wah, kula niku teng mriki niku wonten acara mbangun desa. Ha niki niku komplit wong telu pun teng mriki kabeh, kurang siji mbok mangsusulke ngono kuwi. Ha malam Kamis. Kuwi malah ketoke butuh dalang kono. Ih, aku wis ra melu-melu lho. Mas aku kok kowe kok gething banget karo aku to, Den. Asem iki dalang liyane ra payu kok kowe bendina payu. Kuwi. Ayo,
mikir karo kancane mbok yo ditolak ben kancane iki nampa ora kok. Oh, becane dhewe-dhewe Pak. Lho, ngono kok rame karek rembuke to. Aku ki yo ora tawa. Ora tawa. Yo ora mubeng nganggo banner monggo nanggap pula yo ora. Dayoe do teko nganti ana sing nganti tak rewangi padu. 2019 kok wis meksa kok nyurek tanggalan monggo aku rung di tanggalan. Oh, berarti selama iki kowe iki nampa job terus ki njuk dite dientekke bojomu kabeh ngono piye kok tuku tanggalan wis ora kuat kuwi mong. Tegese iki tanggalan 2019 iki rung dicetak ora kok ora iso kuat tuku tanggal. Guru kok pekok lho. Ya. Ora ngono. Ruwangsane. Oke, muridé njur kok ngopo ae? Lah ya kaya ngene kaya ngene. Api-api kok ngene iki kok. Ora kok karepku ki ora. Kula niku nderek kok. Wong sing jeneng rejeki ki sing ngedum sing gawe. Leres ora kliyo. Nek pancen rejekine awak dhewe ya kuwi. Monggo aku ya wis nawak-nawake. Oh. Aku wis ora kurang-kurang lho andum rejeki anggere ana penanggap muni anu saiki pun bintang tamu sing pinten. Ah monggo milih wonten Den Bagus sing ngarsa. Oh, mboten elek, mboten apik. Nah. Apripun kok mboten apik? Anu-anu anu napa? Lah ya ngono ku sing marahi dalang liyane ra payu mergo lek utawa ngono kuwi. Niko kula goleke dalang niko, niko sae lho ning larang beda kalih kula jenenge ra nawake ning njeloke kuwi. Ngono lho. Ora, aku ki nawake bintang tamu kok ora nawake dalang. Aku rasa satu awake ra masalah kuwi. Edet bagus sing ngarsa kersa mboten. Wah, niko raine wis nyenengit. Napa iso ndagel niko nggih usahe lho. Aku wis ngerti tak. Sae niko Pak, wah niko gergeran. Ha niko gergeran niku kancane sing guyu kok mingan. Oh, no, tak aku mulih bae yo tak iki yo. Wis tak tawake ning kono-kono tak Den Bagus sing ngarsa dos budi. Wah, nika ketoke isane ming mulang nika wong ngakune guru kok napa lawak ya apik. Nembang napa iso napa? Nek nembang mboten iso aku ngono kuwi. Nek dalang malah iso aku. Tenane. Tenane. Dek iki rung iso nyekel wayang aku wis iso ngedol kok. Piye? Kok keluyane nggo napa kuwi? Lho ngentek-entekke wayang kuwi. Nek ming karo dalangan kaya ngene iki iso. Oh, waduh. Sabetan ya. Wah, nyamplak kowe sapa nek nyabet. Tegese iki ngobahke wayang kira sabetan ora le nyamplak. Lah ya wah, wah wong kuwi nek ora tau srawung. Jamane Suwargi Pak Parman. Wih, kowe rong lahir kuwi. Nggih, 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 Pak Parman. Ayo ben nengke wae ora usah dirembuk. Ngono lho. Ah tak darane arep nerangke iki. Iki nerangno ke ya mengko aku sing kena. Wis. Lho, nek engko rak meni Pak Parman biyen iki nek karo Wiyaga nyonyo. Ora dur mencetan. Ah kok anake ora. Ah, cangkem asu. Aku kira tau muni ngono ya. Nek Suwargi Pak Parman kuwi lenoto jadwal ape sesasi iki dibatasi ping 15. Eh dirungokke sik ngora. Dadi mak rong dina pisan ya. Rong dina pisan nganggo leren barang mergo njaga kualitas. Oh. Dadi secara seni pertunjukan iki terjaga betul kuwi Suwargi Pak Parman. Dadi ora waton nampani kono nampani kono. Ngono kuwi ora. Nampa dhuwit saleh keleh glo entuke sakmene wangune pira ndo jupuk aku engko tak ngalah. Weh lho tenan ya. Luhur bebudene tenan Pak Parman lho ki Pak Parman lho. Mulane aku ora ngerti sejarahe kuwi. Kacang mongso ninggalo cangkeme sing mangan. Ngono ta? Kuwi lanjaran dul. Lanjaran kacang ora ninggalane mbak cangkem. Lah nek kacang ra dimplok yo piye jare? Lah iya. Aku. Ini nek nggon paribasan kuwi ora nggon cangkem kuwi to. Yo kacang mongso ninggalo tegese. Yo yang namanya anu kuwi ora mesti nurun biasane. Nah, jeneng anak iki nurun wong tuwa. Lah Pak Parman kuwi nurun ning anake ning dudu iki. Anake akeh kok. Oh. Iki mbuh nurun saka ngendi? Kok dadi kaya kok iso bedane? Bedane nggon piye? Adek Pak Tumpuk kuwi ngono kuwi kaya malah kaya demit kae jeng ngerti nyusuk dhewe sut ngono kuwi terus nyoki didem ngono kuwi. Nyah, piyoga kumpul. Salah siji. Nyah. Jupuk tek ditung 2 juta didum wong sakmene iki. Mongko tanggapane 55 mbeng iki. Kok ngerti lho kuwi nek luwe bocoran saka ngendi? Maseno. 55 juta didumke 2 juta dhek 53 juta. Juk sok neng kanane dadi apa kuwi? Lewan ini madhep rene saiki le omongan madhep rene dadi men.
Wani ini madep rana. Aku nek madep rana, rung nganti omong wis nguju dhisik. Weruh rupane kok kaya tumpukan duit ra. Ning duit ra halal ngono lho. Oh. Disenengane memfonis. Lho kuwi ditewu piyaga akeh banget dadi mangan keringete kancane iki ya dalang kuwi. Beda ra dhe mangkat gembrobios dhewe dimplok dhewe. Nek dheke ora keringete kanca-kanca disudo sithik-sithik. Oh. Sing penak. Aku tau DC. Guru lho niki. Ora apa-apa Mas aku. Aku iki wong ikhlas kok. Aku tau DC ngono rupa ID. Mati kok Pak ID piye. Mutar lagi wae. Eh iki ra tenanan lho omong iki Gojek. Dene dene wedi. Mau kene iki ora acting lho omong iki tok tenanan. Ane nek iki mule omong iki tenanan iki mau. Kowe sing kene. Kowe nek kono gak aku. Nek kono mule omong karo daki-daki ngono aku nek sing jenenge Pak Parman ku duit semono wis pure ngono. Lah iya. Soale ngene, soale bapakku ya ora trima. Lho, bapakku dianggep. Lah aku ya ora kirim kok bapakmu trima. Ora kirim paket ki ora kok. Aku mau muni piye? Atine, wah, anakku sing tak tresnani sing iso nyambung sejarah kok delek elek ro ngarsa. Wah. Aku ki ra lek sing ngomong kowe. Ning malam Rebo ki Pak Parman ketemu aku. Nangis ning arepku. Anakku laris. Kok sing nemoni kowe bangsa leluhur to? Lah ning kono nimpen. Oh, nimpen. Kaya aku termasuk ning kono kuwi. Wah, iso ketemu kira ya berarti malam Rebo nangis. Oh. Anakku kaya laris. Ning kok elek le dalang ngono kuwi. Oh, anika mengingu pesugihan. Aku ya ngono kuwi. Bapakku ya moro. Moro. Malam apa kowe? Rebo. Malam Selasa ini ning bapakku nimpeni aku. Kok niku ngimpi ket mau kalah dhisik terus ya. Lah nek kaya jadwal iki tak konsek. Ora le jarine kok kowe iki ngingu pesugihan mbok yo nek anu rejeki iki sak madyo. Nggih leres. Lah aku mung deloni kok Pak nek ora tak eloni nesu. Sopo pesugihane? Rasa tak jenenge omonge. Pokoke dagelan cangkeme rada mrongos. Oh, tuwa terus kene iki ana daging tumbuh kaya kaya akik apa-apa. Oh. Iki aku diendra-endra sik lagi. Ora, kuwi kleru, cetha dudu aku. Oh, mau ciri-cirine nun sewu nggih, mau pokoke anggo brengos tuwa, rada anu mrongo, durkene ana akike mau. Iki dudu daging tumbuh kok. Lah kuwi apa? Teori sak titip aku. Ya ora iso titip ngono barang. Ati cek kono mung karek siji. Ora, iki wis ora ana. Ati cek apa piye? Percaya aku to. Kok mboten ana? Lah kae nang kono kae kok. Wo, oh isih siji malah. Nek iki lucu tenan monggo ming dagelan golek-golek. Kok ya isa-isane weruh. Oh, iblis tenan. Oh, iblis tenan. Lah ya kok weruh-weruh. Ora sido arep dianu. Oh, lah kae matur dhisik, matur. Menika wonten Nawala, Den. Oh, nggih. Saking Pak Kirno kru parkir. Nyuwun lagu Caping Gunung ngagem bawa lan parikan kagem sedaya masyarakat Ketingan. Mugi tansah guyub rukun lan tansah pinaringan. Panjang umur mugi gangsar rejekinipun. Amin. Amin. Tau pripun Pak Lurah pripun? Pak Lurah niku wae ora disuwun kalih masyarakat riki. Nggih. Supados nggih kersa raketan sekedap mbuh ngopo minggah. Oh, nggih monggo. Monggo ning njenengan ingkang anu ingkang dawuhi ingkang ngendika nyuwun sewu. Aku ki mbok nyangkem-nyangkem kowe saiki ndak kuwi kok kowe awedi njuk plan plan to kowe. Sesuk paidi kae ora dadi aku dadi wedi. Tak pikir tenan kok Bang Jer. Ah mule omong serius e. Ora serius aku ki mengandani kok serius. Paidi mbiyen yo ngelok-ngelokke aku ngono kuwi. Terus pirang dina sek kan wong nganggo lara. Paidi. Paidi. Umur pira mbiyen? Aku ora ngerti umure piro ya sak undang-undang sak barakan ro kowe ketoke Kang. Nek nah, aku ketoke wis kliwat kok. Sing pas sak umurmu mbiyen paedi kuwi. Cak lunyu kaya welut. Monggo Pak Lurah, monggo katuran tindak monggo Pak Lurah. Ngendikanipun Den Bagus kali Mas Junen panjenengan kadhawuhan anu aturan sepatutnya. Sampeyan ngerti mboten latar belakangnya Pak Lurah.
niku riyen ngasta dados polisi ning asring wonten dinas sosial. Dadi dadi sing teng dalan-dalan niku. Yen karo niki kanca sak polsek rek nyopak pukan polisi niki anjing pelacake niki. Nah, ini kenal apa? Enggak. Aku kok iso mengenal banget karo Pak. Lah aku ki kenal niku polisi yo pensiun dini dados lurah. Sekedap niku Masino anu kula wau supen. Ayo kowe sarahe dadak urung-urung wis ndagel kok. Dagelan ki nek dagelan ki kudune ngene lho. Anu grafike ki alon-alon. Duer. Sek. Mati kuwi. Seke kuwi lho sing wae. Ah nek kowe guyu ngono aku ra wedi aku mau pai dimbian. Aku yo.